Lah apa sih? Kon ngerti. Iki termasuk anak Jatimurka. Jangan tak pateni. Ojo koyo ngono. Gosik ta. Perkara iki areh dhisik. Gak perlu diterusno. Sing penting ngomongno tentang pribadimu barek pribadiku, Riyadman. Sebab elek-elek kon iki ngono isik misanan barek aku ateges dulur. Nah, nek kon wis nganggep aku iki misanan pernah tuwa, gak ono eleke nek pancene aku iki nganggep adik barek awakmu terus aku tutur-tutur nang adik ponak aku dhewe termasuk adik misananku dhewe. Lah ngono sih? Ya. Lihat man, aku mari teko nggone paman. Dikandani jarene kon iki ngumbar karepmu dhewe barang-barange paman iki sampe entek kabeh bersih sapi situk emang saka geret kok dol. Kok gawe main? Apa sih perlune wong main iku? Apa paedahe wong main iku? Coba si aku kepengin roh. Adiguna. Apa kon katik melok-melok ngurusi aku main? Kon mosok durung ngerti. Mulai cilik sampai sakmene gedeku. Nek penggawe aku lek dolen. Lah apa kon melok-melok? Yo. Sakjane ngono ya gak melok-melok. Reh dene aku iki dititip-titipi rembug antarane bebek kepeksa bab iki tak sampe nang awak. Saiki aku takon. Apa sih untunge kon main iki coba aku pengen roh, coba. Untunge apa? Lho, Katik takon bareng. Lah nek menang lak iso gawe donya. Nek menang. Selawase kon main tahu menang. Lho, yo gelek. Menangmu piro, kalahmu piro. Wis gak usah kon wis takon-takon menang kalah iki. Riyadman. Iya, timbangane kon main terus-terusan, ya. Sakniki atuk endi kon melok aku ae. Melok nang ndi? Kon jak nang ndi aku? Tak jak meguru. Meguru. Apa asile meguru iki? Asile meguru. Nek wis kebak ilmu, ya ilmu sejatine wong urip. Kenek dige tulung sak padha padane sing butuhna tetulungan. Wis bener kon ngomong ngene. Lho, nek saka rumangsaku ya wis bener ya, Man. Wis kon pikir? Wis, Man. Saiki siji baban. Ana salah sijining murid sing budal meguru. Sampai ilmune cukup pejangan. Iya. Mudhun nang tanah mengari. Salah tumindak. Dadak tumindak culika sepadha-padha. Wani mateni balik sepadha-padha. Gak adoh teko kene kok murid sing kurang ajar. Kamangka nek kapane ilmu iku gak kenek digawe mateni wong nek pancene wong gak masalah. Bener pancen. Lah salah sijine murid sing tumindak kaya ngono iku kudu dipateni dhewe. Kudu dipateni dhewe. Lah nek kon ngomong cidhek balik kene sapa murid iku? Gak wong liya Adiguna, kon dhewe sing kurang ajar. Lho. Lah kok malih balik nang aku. Iki ya apa ceritane kok malih nang aku ya, Man? Iya, sebab sadurunge wong tuaku mati, kon wis medik-medik teko dhisik dolek dalan nggih patine wong tuaku kurang ajar. Lho. Kliru kon iki. Apa sih paman sakniki? Bapak yo pamanmu. Iki wis tumekaning pati. Tumekaning pati. Iya. Lah sing mateni Jatimurka. Termasuk kon Adiguna rentetane Jatimurka. Lah kok kon iso ngomong nek aku rentetane Jatimurka? Iya, sebab sadurunge mati kon wis teko dhisik nang gone omahku. Oh, wah salah kon iki. Kon tak kandhani ya. Sejatine sing mateni bapakmu iku gak ono maneh kejaba Jatimurka. Lah nek kapan arek loro iku kok hubung-hubungno upamane iki. Kok hubung-hubungno nek aku iki dadi rentetane Jatimurka sebab arek loro iki melok aku, ateges aku iki rentetane Jatimurka. Ya bener, iku tambah kliru ping pindho. Kon kurang ngerti, kurang damang, takonono dhewe. Apa sebabe arek loro iki sampe keleleran sampe takjak meguru nang Yai Saku Alu. Takonono dhewe ana areke, Dik. Kencenowati. Lapo kon sampe keleleran nduk kene iki? Tak kandhani sampean ya Kang ya. Anane aku sampai keleleran ndek kene iki kaitane aku jange dirabi ambek Jatimurka. Mongko Jatimurka iku bapakku tapi bapakku alon. Ngerti ta? Saumpama aku gak ditulungi ambek Kang Adiguna, sida blae aku Kang. Temekane aku saiki sampai melok meguru. Aku ya gak lega gak lilo nek gak iso mbales adikku sing wis mati. Mergo adikku mati iku ya dipateni Jatimurka. Perkara mbokku ngalang-alangi perbuatane bapak iku mau. Jange mateni mbokne, kenek adik sing isih bayi jenenge Tejo iku. Iya. Lah aku ya ngono. Aku donya tumekaning akhirat gak lega gak lilo nek durung iso mateni anane Jatimurka. Sebab Pak Demu ya makwomu iku bapakku. Ngono lho, Wiraguna iku. Mati niku ya dipateni barek Jatimurka. Ngono lho Riyadman.
Dadi sing salah paham iki aku dhewe. Ya iya sih, Kang. Wah, pangapurane sing gedhe Kang ya. Aku sing salah. Nah, sakniki Kencanawati antarane Susilowati kena diarani pendekar wedok sekembaran. Ya. Lah aku wis duweni jejuluk pendekar guntur geni. Lah nek kon lihat manis isik lomba, isik seneng nerusno oleh mengumbar hawa nafsu koyo dene main lan sak panunggalane sing isine cuma ngambur-ngamburno bondo lan donyane wong tuamu. Nah, percuma, Dik. Ya apa sakniki upamane kon tak jak meguna ngene Yai Sapu Alu. Wis Kang, wis. Kabeh sekabehing tumindakku bakal tak lereni. Manut apa sing dadi karepan penuh. Ngono ah. Iya ya. Kanggo nebus dosamu. Sakniki Kencanawati ambek Susilowati pisan. Iya, Kang. Apa dene aku? Ayo kakangmu iki Riatman dirit nang gone ngarepane Yai Sapu Alu. Dijalukno sepuro, dijalukno ngelmu, cek padha-padha sapine. Engko nek wis medhun teko peguron teko ngene pedhekokane Yai Sapu Alu. Ayo padha mudhun bebarengan. Dideleki lakune Jatimurka. Ketemu, ayo padha dipateni bebarengan. Ayo. Ayo, Kang. Ayo. Rondokone. Kok cike ora manege sono ing pinggiring segara kidul. Rondokone. Mesti ae awakmu dulu kenal karo aku Rondokone. Ya. Kenal karo Rondokone. Ya aku kan kena diarani Ira Kidul. Sing jaga segara sing sisih kidul Rondokone. Aku ngerti apa kang dadi kekarepanmu Rondokone. Ya to pancen anakmu kepengin mateni Jatimurka. Nah, iki wis teko titiwan-titi Rondokone. Awakmu iso mateni Jatimurka, tapi Rondokone nek wis keturutan apa sing dadi kekarepanmu? Aja lali Rondokone. Kon kudu balik nang pinggir segara kidul. Perlu kanggo renangku ya Ira Kidul ya Rondokone. Tak kira Rondokone wis cukup sakmene aku bakal manjing nyawiji marang juraganmu Rondokone. Oh iya. Menawa olehku tapa nok ngene pinggire segara kidul ki. Ketampa temen. Senajan to awakku kena diparibasakno kari belung lan kulit tok. Tapi daya kasektene Rara Kidul mbok menawa wis manunggal dadi siji karo aku. Iki minangka dedalanku iso mateni karo Jatimurka. Jatimurka. Aku wis krasa ngelak. Aku wis krasa luwene temen. Wis dadi sumpahku Jatimurka. Aku gak bakal ngombe, gak bakal mangan sak lawase urip Jatimurka. Nek gak ngombe gedhe Jatimurka, nek gak mangan daginge Jatimurka. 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 Jatimurka.
kentongan mbek ngantuk ae. Oh, karo aturan blas kon gedet ana kancane sare kok. Kok niku piyayi ya ngomong sare. Ngerti piyayi ta oleh ngomong sare. Kok ngerti sih kok niku jaga. Sing karo sapa? Jaga keamanan kampunge cek aman. Lah kon jaga keamanan. Lah kon Jaga gerdu. jaga gerdu mbek jaga keamanan iku padha ae. Ya gak. Nek jaga keamanan, Desamu cek aman. nek jaga gerdu, Gerdu kuwe cek lah wis. barang sapa nyolong gerdu? Ya empuh. Kok arek kok nutuk wis enak-enak tinggal ngantuk. Lho. Aduh. Iku kok Sira dalane nek bayang iki lho lungguh titik dang. Lah apa lereng lho gerdu? Ya, ngomong-ngomongan sih ya. Wah gedet ke suruh omong-omong nek kontok. Kok balik ubeng maneh? Balik iki jam pira? Jam piro? Lho, kurungono pukulan apa nih? Jam 12. Jam 12 ini kene gak ditutuk ngelak sangakno turu. Tutun. Jam 12 ya? Iya. Ditutup ya? Ji. Ro. Lu. Pat. Mo. 6. Tu. 8. Tengah. 10. 11. 12. Piro iki, Mang? Lu 13. Goblok ngomong 12 duduk 13. Oh, kliwat ya? Kakean lho. Kakan biru. Kakan biru ya, Man? Kakan situ. Ini talongane. Lho ngono. Lho. Lu 14. Iku gak ngelongi kon niku, nambahi. Kebatet piro iku, Mang? Budget loro. Gak tak jebul lho. Hmm. Kok. Ji. Ro, wis. Lu 16. Lah apa? Oh, gondeng ngono 14 tambah loro malah 16. Lho kakan piro? Pakan piro? Pakan papa ta? Wis, Lho piro iku, Mang? mbuh 29 bae. Ngawur. Wah, apa nak bukan kan gak problem. Aku waduh lu. Roto. Oso sekete balik kentongan. Adine nek roto iku. Barang Napa? patrol ambek kon iku wis gregeten wis. Biasae aku nek patrol iku ambek sapa? Derun iku sak wulan ngae duwe celengan 1.400.000. Kok ngono kok niku pemborok kok niku. Saiki ambek kon mosok 2 wulan duwe celengan mek 1.150. Mamu lho sembarang ya. Nek ubeng kampung nutuk kentongan kuwi sing enak. Alah. Sing diten. Kentongan yo karo sing enak. Belajar sing enak. Ditutuk. Gak enak, kentongan gak enak. Sing enak. Dua pitik. Oh, ngawur deh kon. Hah. Hah? Kok. Beres kono. Apa sih Dek? Kok ada Nutuk sing tepak lho goblok. wah wis tepak ngene lho, lu tepak. Lah nek gak tepak. Nek gak tepak lho ngene gak tepak beset. Lho sing dimaksud dudu iku. Sing ono iramane ngono lho. Kentongane kono iramani. Lah sing ono Ya gedung biskup Surabaya kono. belarah nang gedung biskup Irama ngono. Iya ya kono sing belarah. Oh, dudu iku sing tak maksud. Lah ndi? Ditutuk sing ana iramane iku tegese dirungokno wong iku krasa enak. Wah, kon iku tak kandhani. Apa? Nek aku patrol ambek kon iku oleh ku nabuh ambek kon iku tak enak-enak. Sing turu tambah tinglur gendeng. Kon gak tau roh ngomongi wong kampung yo apa? Apa? Nek kapane jaga nutuk kentongan gak enak ngono dirasani. Ya apa? Sapa rek patrol kalau nutuk kentongan kok gak enak? Sapa maneh gak kuntek Tomo. ngono. Tapi nek oleh nutuk ana surasane enak, dikai irama, larase cocok. Wong sing gurung dibuka ngomong ini. Sapa rek nutuk kentongan kok cik enake? Tomo ambek kuntet. Wah, mulane kok enak. Kebeneran nek ngene engko ae tuku kono ae. Oh, jagakno kon niku. Lho. Wah, wis kon niku rong dina 300 kok lakoni ae. Lah kon, Aku tambah 150. iku aku mulai celeng ambu. Wis Mamulo. Nek nabu ya apa aku diwuru ya. yang ngene ya. Dak sing roto ae. Dak tik dak durung tik dak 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 tik dak durung dak dak tik dak dak durung pak batur kedipan pacil kenek dodok kenek pak batur kedipan pacil kenek dodok kenek lambe tuh beli kenek Oh, pacil. gendeng kon niku. Arek kok wong paton ngono lambe kancane iku lho. Ya apa? Pak Badrun ketiban pacul kenek dodok kenek dengkul. Pak Badrun ketiban pacul kenek dodok kenek dengkul.
Tak tau mau mantune Wak Dul. Gitu. Ya ngono enak. Kon sing tuk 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 ya. Oh sing tuk kan. Ya. Ya. Berat ning apa nih? Kok lambemu ya sih, Mas? Lah ya apa? Kentongane lho tutul. Lah kon gak ngomong. Kaya ngomong kentongane Mas Tomo lah yang ngono. Njaluk diceluk Mas. Iya. Kentongane tutuken Mas Dowes. Ora kok. Ayo ngomong ngono tok kentongane. Ya. Lambeku kena kentongan. Mampu lho lambemu ku wis sak lepek. Saking enake, gak krasa nek gambi ketutuk kentongan lambeku mbentul temen kon kok. Mampu lho lu. Tambah ndomble nang ngene. Iya, cek tambah gandel. Babah. Nah, nyala. Aku. Keculak aku isan. Keculak motoku. Oh, wis. Ngene kok ya. Engko nek hubungane diduduk sing rata ya kaya gimang. Oh. Nek niki kon kenae ya. Nang ndi kok? Lho tunggu ana kene. Enggak dek wah kon iso ngono tok kon ku. Awak dhewe iki tengok-tengok tok engko nek gak rokokan iku mare ngantuk. Walah paling-paling yo kon nang larok samini. Mampun. Walah iya kon ngenane kok ora kok foto aku ndini takon aku nang ndi kuntat. Gak jaga yo ngono. Tompo saya tak gawano apa lontong. Ya, lho makane langganan tuku nek kono. Oh, langganan apa ya kon kudu sekepim bim-bim. Pokoke wis kon kene takon nak sing rono. Nang ndi? Wah, kok nyemut ingat ya. Oh, ngawur aku lapo. Wis kene tak ben rokok ya. Engko dadine awak dhewe kok teko rokokan kon mesti betah melek, aku yo betah melek. Nambali ya lho, Tet. Iya. Waduh ngibrit mulai kok wingenane yo. Lapo? Le, Tet. Aku rok kretek ae lho. Kretek kan. Sing klobot ta? Heeh. Iya. Sing ono cengkahe. Ya. Heeh. Putih arep? Putih. Gak biru ae. Yo, kon iki ngono. Iya, ya putih ya kenek, kretek ya kenek ngono, kobot. Peter. Heh? Peter. Iya. Sing arep cengkeh. Heh? Nyari cengkeh. Gak. Kebotok yo. Ambek timah nih so. Kon iku tambah bladra ngomong kono. Mbakku ya, mbakku ya. Iya, mbakku. Ono taline. Gak. Lah ya kok. Mbakku susur. Mbakku sira. Tak bener ini ya. Wes kan minggat to lho. Kok ngetemes ae. Oh, ndek rokok ben gak tau-tau untuk gerdu nang tepak. Mesti ndelek rokok sing alasan nang ndi-ndi. Waduh. Apa karuan? Wis adem-adem ta. Paling yo setengah jam mundet iku. Ngeleset apa dhisik. Kalau buaya kuatik menawa. Jati murka. Apa gelisone, Dad? Jati murka. Boleh kula apa bengok-bengok sing ganggar ada kok gendeng ta lali. Jati murka. Endi lho kok lho, Le? Endi? Jati murka. Jati murka. Sarunge kari.
Tak nggonane. Tak gawene kemul sarunge. Mam. Keturun Mam, sing dodol rokok tutup. Wis, Bapak, betah-betahan pokoke. Kating rokok masih kecut betah-betahan ya. Ya, tang ya giliran. Kok perlu duwowo sing moko niku. Mari. Sarungmu kok boleh debel-debel ngene kan niku. Rencana. Kok. Oh ya polahmu iku lho, labak ngono niku. Ini sarunge, gorene ra sarunge iku. Kan niku. Jati murka. Jati murka. Jati murka. Jati murka. Lah iya arek Joko iku menyang ndi? Golek nyang pos ka ono, nyang bali desa ka ono. Pegel aku mrentahi arek loro e. Tomo ambek Kuntet ya ngono, wayahe patrol gak tau nang nepaki penggaweane ngono. Mesti nek wayahe ider mesti nggugahi. Gak tau nang melek dhisik ngono. Iya nek gak desa iki keruh, engko nek maling, enek wong siap-siap dheweke turu ae. Ya opo aku nek ngrasakno arek loro iki. Mongko liyane ku ya patuh-patuh ngene ambek perintahku iki. Wah nek ngono aku iki dadi bayan gak ono ajine aku rek. Mosok nek iki opo? Iki kenapa sih? Kok dadakno? Kan lu kenapa ngombe ya? Bang Kenapa kan? Lendur ta kan? Mboten. Niku. Kok cok? Sampean sinten? Aku bayan. Itu banyak bajak. Oh, bayan kok bajak. Bantal. Oh, Niku. kenapa? Anu, bayan. Sadar dhisik. Sadar. Ngombe ya? Nggih. Ngombe sik. Oh, kula tak ngombe sik. Enak opo ae? Ayo ngombe. Gus bayan ya sampean. Iya, aku bayan. Salah Gus. Enak malih. Apa? Enak apa sih, Mang? Kamu nolak kok iso gawe heboh iku lho. Dikon niku Gus Bayan. Heboh. Wong diwedeni arep mboten heboh. Coba malih diwedeni. Kelangan wis. Kelangan apa? Sarungku kari. Ya kok ana mang sangan awakmu. Kedhisik Gus Bayan nggih. Iya ya. Kula tak ngomong mbek begejil niki. Kok begejil lo? Kon begejul. Kon nyene kebacut kon. Apa? Lah nek kon niku ganti praen lak ya ngomong. Ganti praen. Dengkulmu kunan. Lah aku teko golek rokok. Terus kon ketok dawa tak buka tak sangan awakmu. Dibane. Gak kon ganti rupa. Apa putih tak tape. Gak gendeng kon ngono. Napa? Ora bayan kon ngomong sakarmu dhewe kon. Ngomong sing bener ta. Nggih ngene Gus. Kon mai dotok dulu aku mang. Mbek tape ae kok gawe kita-kita. Wah, aku turut enak-enak ngenteni kon paling-paling kundet iku setengah jam ngono aku. Terus ngeleset aku ngono. Bareng krungu swara gak tau ngono. Iya. Jawa-jawi aku tak umbar ae. Bane tak takon dungane tek kok gelis ngono aku. Wong biasa kon gak oleh dinteni. Iya. Kok gelis e tek meneng ae. Lah yo endi rokoke ngono. Bareng rokok-rokok gak telaten aku jange ngapa kok nak cukup rokoke ngono kan.
Bareng oleh dadak. Ya apa ya kok niku? Apa? Wong mikul kedelik. Wah, ngawur kon niku. Karo-karo iki lak nglendur. Mulane tak jaga iku sing melek ae, aja turu ket sore. Melek Pokokane ya kaya ngene iki nglendur omonge clewa-clewo. Lha, iki dhisik pun main Sing situk wedi tape, situk bakul kedele. niku lak wah gopoh Gus. Iya, Saestu niku mboten goroh lho. Gede-gedean, Gus. sakjane ku enek apa sing kok? Ceritane niku kula niku lak jaga wong loro. Wong jaga niku biasane mboten rokokan niku mesti ngantuke. Cangkem kecut. Nah, Iya. eling-eling pun jam 12 kliwat. Terus kula mekas mbek Tomo, kon kene ae aku tak budal wek rokok. Iya. Perlu nih kok tak melek. Iya, iya. Jangan mboten purun wae. Tapi kula ditinggal kunten niku kula pun narok tet wis ayo wong loro karo kula ngoten. Mergi kula pun rada sia-sia jedak kula niku pun. Rasa. Mboten tau ngoten niku, Gus. Iya, iya. Nganten-nganten kula budal. Bareng budal kula balik. Ngene ku wau sanes Tomo kuliah. Siapa? Nglugur tape niku wau. Niku wae kula ambek kunten sing teko nggih terus. Kok iki wong loro termasuk jereh kon iki. Jereh kon niku. Mulane aja mbayangno barang sing takhayul, barang sing gak ono diono-ono. Yang ngene iki. Lha, Pungkasane medeni awakmu dhewe. wah dika niku pancen rupa beleger ngeten lho Gus. Dadi pakaiane niku putih. Iya. Putih kaya cara ngono kaya kemanten. Ngono lho. Iya. Cuma raine niku mun rusak. Terus mripate niku mendwolo ngoten. Lah, terus niki rambutnya niku dore. Lah, lambene dore. Ayo. Lah, Apa? Kok nyandak lambe wis tak tangge kon jange madani aku kok. kok madani ya wis. Nyandak lambe muring-muring. Ya kabeh candaan nang gak sito iku mang. Mbah Tomo iku lambene gandol, Lah iya. Mbah Tomo iku lambene ndoweh, Lah iya. Mbah Tomo iku lambene ngetotor. Kok kon niku catek gawe? Lah iya. Ya barang iku gandol ba apa? Lambe-lambe ku dhewe kabeh lha apa? Lah iya. Ora lambe kancane ngene kok dilolokno ae. Lho lak talono dhewe iki. Nah, saestu Gus. Aku iki gak percaya. Lho, wong tambah kalih nyeluk jenenge wong ngoten lho. Ya apa? Ngeten lho nyeluk niku. Ama bile dawa. Oh, gendeng kok niku. Napa? Oh, masa ngono ah. Ayo. Oh, ngene lho alo. Rolak songo. Lah ya apa kok mangkok? Aku ngrasakno arek loro kaya wong gendeng rasaku. Kon niku ya, wis tak saiki tak ulangi maneh ngomongku ya. Nggih. Aja jerih-jerih. Pungkasane mau jerih yo wedi bayang-bayanganmu dhewe. Ketok wong budal nang masjid nggawa rukuan ngono wis wedi kon. Cangkat memedi. Lho niku lak jenenge pancene wedi-wedi mboten wedi diodeni. Tapi niki temenan, mboten kula niki nggorohi ndika mboten Gus. Gak, aku gak ngandel aku. Lho iki. Kok ndik Ayang-ayang aku dhewe. Lah iya. Kami gopo kabeh Aku wong jering lho aku di ayang-ayangane dhewe. Pun ngeten mawon lho. Iya. Wong seksine Tomo, kula wong loro padha diwedeni. Ndika percaya ta mboten? Gak percaya. Mboten percaya? Gak. Apa ini? Loh. Jati murka. Kabeh wong nek tak parani mlayu. Ancen iya sih. Awakku wis kaya ragangan. Mataku wis mentas kabeh. Rambutku rebah ngiwa-rebah. Sapa wonge sing gak wedi karo aku? Jati murka, jati murka. Jati murka. Jati murka.